Nggih. Ning sejatosipun rumiyin ati kula niku mung jatuh kanggo Mas Kluthuk. Tok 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 tok. Bareng kowe omong ngono kuwi. Apa wis krungu, Kang Mas? Mripatmu. Iki ki bojoku. Loh, nyambut gawe iki ya bebas no, Bos. Ya ora, ana tatanane awake dhewe ndek ada ketimuran kaya ngopolan kepiye, gandrung monggo, ning ora perlu nyekel tangan. Loh, ora nyekel tangan ora masalah. Tes. Yo. Tes. Maksude iki Ngene lho, Mas. Jadi Nek sikilku lecuk. Lah, kuwi jenenge hukum karma ya kaya ngono kuwi. Pancen kaya asu. Ora. Eling lho. Eling Apa? lho. Haji yo. Sing manasi suasana. Karo sampean, Mas Kluthuk. Kon leleh sinden. Aku gandrungan Mas Kluthuk. Kono digandring kono. Mas, gandrung kowe. Oh, gandrung to. Oh, gak, aku tetep tresno karo kowe sayang. Ora. Enggak, moh. Ora. Kowe manut aku apa melu kluthuk? Manut jenengan. Ah, melu jenengan kene salaman. Kuwaplok nan. Apik lho iki. Ora sayangku, maaf. Oh, Cium no, cium no. Wong latah diperintah, kritik iki koclok. Dadi dagelan iki meh 20 tahun. Lah iya. Lagi iki didoni sinden lagi. Batin tanpa turu atiku tansah kesian. Amarga bubar semati mutiara ning kancil kuning. Aduh agene rumangsaku teko karo milah-milih. Turu atiku tansah kesian amarga Mas Klitik, Mas Kluthuk. Monggo mriki, Mas. mutiara nanging kancil kuning. Aduh bagene rumangsaku teko karo milah-milih. Sekali lagi. Iki penampilane Mas Klitik karo Kluthuk beda karo sing wis-wis yen sowan ning antero Kediri Raya ya, Mak. Heeh. Biasane piyai loro kuwi nembang kok mburi kelir adoh kono. Karo nggo wireless. Heeh, nggo wireless. Ngono kuwi. Lek melu aku tak penging. Mergo tahu kok dhek nembang kok mburi ora munggah panggung malah bablas nang jeding kok. Ayo. Sugeng dalu, Mas Klitik. Alhamdulillah sugeng dalu Mas Cahyo Kuntadi. Assalamualaikum, Mas Klitik. Waalaikumsalam warahmatullah Mas Haji. Sehat nggih, Mas? Alhamdulillah barokallah pangestu panjenengan. Syukur. Amin amin barokallah. Alhamdulillah la haula wala quwata illa billah. Dalu niki saged nyambung silaturahmi, Mas Cangi. Kalian sinten? Kalian warga masyarakat wonten ing Selorejo. Leres. Nggih. Menawi panjenengan dawuhipun Pak Lurah Suwadi wau pun wong sawangsul tindak mriki. Alhamdulillah. Mila rasa bombong penggalih kula, rasa bangga penggalih kula dalu niki, mula alhamdulillah sowan piyayi Selorejo, insyaallah sedayanipun ingkang dipun jangkah dipun ridani kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala, tansah panggihaken kabagyan kamulyan saha katentreman, Allahumma. Amin. Ya. Wah, jan saestu, Mas Cahyo. Pripun? Kula kepengker sowan ngriki lajeng niki tinimbalan malih nyarengi panjenengan lenggah ngasta ringgit wacucal. Niki katitik warga masyarakat Selorejo yang selalu mengutamakan bahwa harkat martabat budaya Indonesia yang selalu dijunjung tinggi oleh warga masyarakat Selorejo. Tepuk tangan untuk Selorejo malam hari ini. Nggih, Wah. luar biasa. Iki. Monggo ngeten lho, Mas, nuwun Dawuh. sewu. Dawuh. Mergo adanya pemangkasan anggaran menika kathah sanget desa-desa sing biyen wayangan akhirnya mboten wayangan. Leresipun ngoten, kenging efisiensi anggaran. Nggih, leres. Mula ngriki mboten kok napa nggih jagake pemerintah mboten, nanging wiwit saking swadaya masyarakat wonten ing Silorejo menika maju pesat, Mas. Leres. Nyatanipun pasunggatan mboten wal kados taun-taun ingkang kepengker. Wah, lah saestu kok wingking menika napa-napa cemawis. Malah wonten makan bersama gratis untuk seluruh warga masyarakat Silorejo. Alhamdulillah niki lho. Wong sapa wae sing gelem sedekah dana rasa saya-saya berbagi kebahagiaan, insyaallah cinatet dengan amal jariahipun Gusti Allah paring piwales kebahagiaan untuk masyarakat Selorejo. Amin ya Niki rabbal lho. alamin. Masyaallah jan kula lagi bengi niki nggumun setahun jembleng serendeng, Mas. Sebabe? Dagelan kelase wis kon dindi diblusukke liwat jero pawon barang kok. Pripun to? Kula wau penak lho ngajengan niku Penak langsung bablas ngajeng mriki. kula ing jero pawon ngriko e. Salaman kalih tukang adang ki wis sambel tok nika. Sik, sampean aja maido karo tukang adang, tukang masak. Pripun? Sing jenenge syukuran hajatan apapun, mbuh bersih desa, mantu, sunatan, tanpa ada ibu-ibu yang memasak tidak akan terjadi sebaik ini. Wis alhamdulillah nek sing masak ora kalah karo wong kutha, Mas. Pripun? Wis sing masak ki ambok anggone ning pawon. Parfume yo akeh sing ganti. Kok ganti? Wis salaman karo sing tukang gawe rawon ke mau gawe parfum Rexona. Sing Terus? tukang adang ke mau gawe parfum Baminso. Lho. Oh, iya. Iki mau karo sing tukang isa-isa iki. Sobo banyu lah kok tajak salaman ki ambune remason tok e. Wis jan saking nggon banyu to, Mas. Nggih. Ngono ya Leres. alhamdulillah. Mula alhamdulillah kula mboten piyambak. Saben-saben ngriki mboten ninggalke dulur kula sepuh. Nggih. Niki. Mboten lho, jenengan kalih Mas Kluthuk niki lak sepuh Mas Kluthuk. Nggih. Kudune menawi minggah panggung sing ngendika dhisik lak sing sepuh. Mboten saged. Soalipun Mas kula niku ngerti karepe bocah enom. Sok kala wong tuwek sing dadekke tuwa lak mesti teng ngarep. Ning urung mesti nek sing ngarep tuwa kuwi iso nutupi. Ning merga niki rumangsane kula niki cah nom, niki wong tuwa, mula kula sing didadekke pengarep. Oh, ngalah deh. Nggih. Taruna ngungkuli bapa ngoten. Leresipun ngoten. Lah gandeng niki pun sampun wonten kersanipun bage binage kalih panjenengan. Nggih, ingkang badhe ngendikan kalih kula majeng mriki. Eman-eman to, wong kadung pun dandan kaya anakan macan ngeten lah ya wis. Lah iya iki. Enek ing atase dagelan kaya singa mana ya. Diaturi kok. Nggih. Apa-apa kudu kreatif to. Nggih. Sugeng dalu, Mas Kluthuk. Sugeng dalu. Ngeten, Mas Cahyo. Rawuh jam pinten wau, Mas Klitik? Kala wau kula nggih udah kawis jam 10 kirang seprapat. Sik sore berarti. Tasik wong panjenengan nggih gasik kok lek ngasto. Sregep nggih. Nggih. Sugeng dalu, Mas Kluthuk. Sugeng dalu, Pak Haji. Lancar perjalanan saking Ponorogo. Alhamdulillah mboten wonten halangan rubeda setunggal menapa, Mas. Nggih syukur, mergo usum macet lho, Mas. Wah, nanging lak lalu lintas menika sakmenika sampun apik, Mas. Tertib nggih. Tertib. Tertib sae. Nggih. Sugeng dalu, Mas Kluthuk. Sugeng dalu. Pak. Keluarganipun Mas Klitik lak nggih sami sehat. Pangestunipun berkah saking panjenengan kalian Yukesi pinanggih lancar gangsar sedayanipun. Syukur. Sugeng dalu, Mas Cahyo. Sugeng dalu, Mas Kluthuk. Alah, sakarep. Sekolahipun lak nggih lancar to, Mas Putra? Lancar, lancar. Niki dalu mboten wonten kula lan panjenengan kaya-kaya mboten abdol, Mas. Nggih. Nggih. Sugeng dalu, Mas Kluthuk. Sakarepmu. Loh, Sik. Aja mutung to. Kula le rembukan kali ingkang rayi dereng rampung. Mila Dereng rampung. Kadung kula maju e. Isine mek sugeng dalu, sugeng dalu. Lho, Ngene- iki penting kok. Setidaknya Ngene iki itu komunikasi yang baik ngoten lho, Pak Haji. Nggih. Ya jak omong-omongan ngoten lho, Pak Haji. Omong-omongan. Nggih no, mosok mek sugeng dalu tok. Nggih, omong-omongan nggih. Lho nggih no. Sing baku omong-omongan. Nah, ngoten lho. Jenengan ngenteni kula celuk nggih. Nggih, Pak. Nduk, Limbuk, apa, Mak? Bengi iki bersih desa ning Selorejo. Iya, sing rawuh akeh banget ya, Mak. Sing rawuh akeh mergo dipandhegani karo Pak Lurah Suwadi, Pak Carik Buguh bareng ya cancut gumergut. Masyarakate langge guyub rukun sedaya to, Mas Kritik menika. Ah, iki lho mriki gumolong nyawiji kompak. Mboten bedak-bedaken suku ras lan agami sanesipun, nanging bersatu padu untuk menjaga NKRI, Mas. Ingkang nami bersih desa niku mboten namung resik-resik secara wadak lan bangunanipun, ning ugi ngresiki batosipun, ngresiki atinipun warga masyarakat ing Silorejo. Niki mugi-mugi antaranipun akhlakul karimah, jasadiyah, qalbiyah menika saged nyawiji, Mas. Nggih, lahir lan batinipun Leresipun nyawiji ngoten. gumolong. Masyaallah, nggih. Napa malih menika? Jan ngomong ta aku. Heh? Jan omongan. Ya nek wektune no. Gitu. Sing jenenge wayang ki lak ngangge tata krama. Nggih, Mas. Nah. Sing jenenge dagelan sing apik, ngerti karo adat ketimuran, saurunge dijawil diceluk karo dalange, ngen kendel dhisik, menyimak engko tekan ndi pembahasane. Empan gawa papan. Empan papan. Nah, Nggih, ngono. nggih. Kuwi. Sugeng dalu, Mas Kluthuk. Anu, Mas Klidik, Oh, nggih, dawuh, sehat nggih, dawuh, Mas. dawuh sehat, Nggih, sehat, Mas. Dawuh sehat. Nggih. Kula Ponorogo mriki niku tebih. Weh, estu, semangat Mas. jenengan luar Loh, biasa. lah pripun wong sing mirsani mawon gumeke kaya ngeten kok. Nggih. Kok mpresani semangat sing ditanggap ya kudu semangat. Ah, nggih ngoten. Kesuksesan panjenengan kok gumantung saking penonton. Leres. Sebaik apapun pagelaran dan pementasan, kalau tidak ada kesuksesan penonton tidak ada artinya. Nggih, menika leres. Ngoten. Sing jenenge tontonan niku wajibe lak nggih ditonton. Leres. Tontonan tanpa penonton tidak akan ada maknanya apa-apa. Betul, ngoten. Nggih. Mergo tontonan ya tuntunan, Tuntunan. tur gawe Tur kebak tatanan. tatanan. Niki lho. Nggih. Monggo. Sugeng dalu. Kowe iki sing elit ngono lho kok iso. Ora jak momongan. Lho, diomongke karo ora kuwi gawe tata krama subasita sopan santun adat ketimuran. Jenengan iki aja ngono to, Mas. Pripun? Aku ya nyambut gawe. Oh, terus kersane? Jak momongan lho. Oh iya. Isine. Lah ket mau dijak omongan sampean wae sing Jak omongan apa mek sugeng dalu tok. Kene lho tak kandhani. Mas, Sik, lho. Mas Cahyo itu Wes. tahu diri. Pak Haji lho iki. Pak Haji. Pak Haji. Bar kondur. Bar kondur saka Tanah Suci. Lah, nggih. Iki tinimbalan Mbah Lurah Selorejo, Nah, Mbah sinten? Mbah Lurah Suwandi. Suwadi. Eh? Suwadi. Lah iya Pak Suwadi. Wong kowe ngomong wae wis jebles kok. Kemajuannya pesat, Pak. Niki kula niku ngomong bloko, Pak. Kemajuane Silorejo. Loh. Balai desane cet apik, Nggih. Megah, Amin. ketok putih resik, Pak. Alhamdulillah. Jeding kono mau engsele pedhot. Lawange kepleh-kepleh. Iki lho sing ngrusakne. Wah, Mas, tapi piye? tapi resik, Pak. Pripun? Pak Cahyo. Pripun? Tapi resik. Leres. Tegese napa? Resike bale desa ngriki insyaallah bakal ngresiki sengkala sengkalaning praja. Sedaya warga masyarakat Selorejo ing dalu menika bakal didohne bilahine cedhake rezekine. Nah, kuwi lho Mas, Lho, iki lho. Pak Cahyo. Dalem. Selorejo lho, Pak. Kula niku ngriki, Pak. Nun sewu lho. Piye? Pripun? Dimalak ping pisan iki to. Pisan iki. Kula ping pindho, Pak menan. Lho. Lah nek kudune wong sawangsul ditimbali lak duwe bebungah. Kula niku lek kalih warga masyarakat Selorejo napa mlih sedaya warga masyarakat ngriki niku sami remen kalih ringgit wacucal. Amin. Saya yakin bahwasanya nun sewu. Niki mumpung di syuting, streaming, Nggih. sing delok wong sak Indonesia, wong sak dunia. Leres. Alhamdulillah. Saya janji bahwasanya umpama tahun ngarep dalangin jenengan dagelane kritik kalih kula, Ah. lek jenengan utuh mboten napa-napa. Tapi Seperti biasa. lek Duojo, saya menjamin tahun depan 50%. Anggarane jenengan. Duojo 50%. Kanggo piyayi Selorejo. Selorejo. Weh, Tegese niku jenengan tresno banget karo piyayi kene. Lho nggih no. Seniman aja mung golek dhuwit tok. Mboten, Pak. Kalau mongso nyambung pas duluran Nggih, no. dengan didiskon 50. 50%. Piye? Maknane piye kuwi? 50% DP, 50% pelunasan. Menika niki Sik. Ya, biasane gawane kono. Weh. Aku tok. Eh, Eh, Rene. wis disekene piyayi sak mene mbane lho. Ya, toh. Apa wae iki aja diukur karo nominal ya, Mas. Nyapa to ujane ya? Ah wong Mbak Lurah ki nimbali Loh. wae tanpa ngenyang lho. Loh, lek Mbak Lurah ki ngenyang ora, carike ngenyangi nridil ora umum. Astagfirullahaladzim. Tapi dulur, Pak. Nah, Wong iku dulur. Wong Nggih. urip kuwi butuh duit. Ning aja duit sing ngatur wong urip. Bener. Kepiye carane wong urip sing iso ngentukke duit. Ora kok sampean ki mengutamakan duit ki ora. Dulur nyambung silaturahmi. Leres. Dulur akur semulur kuwi rejeki teko dhewe. Nggih. Ngono lho. Kok kowe waduh kok dadak omong kaya ngono. Mbok mirsani Mbah Lurah ki kepiye piyayine. Ndi Mbak Lurah? Ah, Mbak Lurah. Lah iya. Sing ndi? Jare wis pindho rene. Medine apal karo Pak Suwandi. Apal no Pak Suwandi mboten apal Mas Gluduk. Pripun jenengan iki? Sing ndi Maduk? Eh. Oh, sing jelas. Kuwi sing pinarak sing lenggah iki akeh kok ya. Lah iya. Lho ya iya Pak Suwandi ki lak piyayine grapyak semana. Heeh, alus Jatmiko. Oke. Eh, Plek kali jenengan. plek, Pak. Ayo, yen pancen plek tegese sapal. Pal, Pak. Tudingen piyayine sing endi? Eh. Masya Allah. Pak Suwandi kok ora pirsa. Sing ndi? Bapak lenggah wonten mriku ngagem songkok, Ndi? agemanipun batik, Ndi? celananipun cemeng. Ndi? Lho kok piye? Pak Gito, Pak Gito. Mbah Lurah lenggahne kono kae lho. Kowe kok angel mentok. Sugeng dalu Mbak Lurah. Pak Gito ki bendahara. Eh, Mbak Lurah sugeng dalu Mbak Lurah. Nah, Oke, Mbak Lurah. Ngono. Mbak Lurah sing ndi to Mbak Lurah Loh. iki? Masya Allah kok ora paham niki lho Mas Cahyo. Lah, di syuting. Ah, Mbak Lurah Swati. Yo, Tenan. Lho kok ireng nih Pak wong. Wo lah climit tenan lagi. Lah lampune peteng kok. Wong Eh, Mbak Lurah. Mbah Lurah Suwandi menika kalih kula pun kaya dulur, Pak. Amin amin. Mbah Lurah Suwandi menika nuwun sewu. Kula niku lek teng Selorejo, nyapa to sebabe Mbah Lurah Selorejo menika tetep nimbali kula kalih Klitik. Sebabipun Tapi Mas. napa? Mergo Mbah Lurah menika tesih krandah, Mas. Saudara. Saudara. Sik dulur kalian jenengan. Loh, Mbah Lurah menika kalih bapak kula. Nggih. Menika Dulur meni. Loh, ora kenal. Lho ora kenal kok sombong ki lho. Lah nggih ndi dulure nggih ndi? Tapi garwane Mbah Lurah Nah iki. kalih bojo kula. Famili meni. Ora tau petuk. Lho. Oh, saka mbae ora kenal. Ah. Buyut buyut buyut. Buyut. Nah, buyut. Aku karo Mbah Lurah iki sik dulur sik termasuk buyute Mbah Nabi Adam. Ah kabeh ya padha wae to Mas nek Dulure kaya ngono kuwi. Sumbere kok Tapi jangan tingali Mas, nun sewu. Ah ngale. Ngale ya kowe. Iya. Pripun? Mbah Suwandi ya. Piantun lho. Nggak religi tak? Religi. Ngagem songkok tak? Kagem songkok Mas. Apa sebab kok pakai songkok? Mergo lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Mbah Lurah Suwandi menika sudah terbukti bahwasanya mimpin warga masyarakat Selorejo ini insya Allah kedepannya warga masyarakat Selorejo menjadi warga masyarakat sing mukti Pak. Amin amin amin. Amin. Loh, ya Rabbal Alamin. niki pun terbukti Pak. Loh, Pak Cahyo. Pripun terbuktine? Loh, dan tingali warga masyarakat. Ngriki niku acarane pun pinten-pinten dinten Pak. Leres. Wau dalu jaranan. nggih. Sakniki wayangan. Loh. Sesuk pengajian. Oh, berarti pas. Selorejo pas. Sesuk isih pengajian. Berarti yang nekakne demit yang ngusir demit barang. Lho nyapa? Lah jaranan lah yang nekakne demit. Loh, Sesuk tapi kan pengajian- budaya. Oh iya bener. Dek ingi jaranan saiki wayangan benjing pengajian. Pengaosan. Benjing pengaosan Pak Nggih. mriki niki. Lah mulane nggon ngaji ditata. Berarti agama, budaya kabeh dirangkul, Leres, Pak. ditresnani. Oh, nggih lho, Pak. Ngriki niku Pak, Selorejo menika budaya, Pak. Budaya pripun? Loh, budaya kabeh dirangkul dadi siji, nyawiji dadi siji, nuruti apa sing dadi karepe warga masyarakate. Loh iya lho, Bos. Pak Suwandi menika. Dadi ora beda-beda. Ora beda. Pak Suwandi ki ngasta lurah nun sewu lho. Sampun 3 periode, Pak. Satu. Eh? Satu. Sok ben ping 3, Pak. Calone. Calone. Oh, Mergo donga ki ditresnani kalih warga masyarakat. Tembunge maca ora et labora. Bekerja sambil berdoa. Nah, iki lho Mas. Mergo sing lenggah. Ngasta dalang ki ya paling tidak wis nembe wae kondur saka Mekah Madinah. Medina. Ku asmane Bapak Haji Cahyo Kuntadi. Kuwi jane kudune ditambahi. Tambahi pripun? Mergo inisial Haji kuwi sesuai dengan apa yang menjadi profesi kita. Oh, ngoten. Kudune iki tambahi, Pak Mas Cahyo. Tambahi piye? Kudune ditambahi Pak Haji Cahyo Cahyo Kuntadi Sokeh. Loh. Sik, artine kok sokeh nek maknane apa ora? Tegese iso munggah teng tanah suci, munggah haji, duwite sokongane wong akeh. Oh iya, masuk kuwi ya. Karepe piye? Masuk. Aku urung jelas iki. Kok sokongane wong akeh piye? Tegese sokongane wong akeh niku jenengan niku gemi setiti, Pak. Angger tanggapan dicelengi, tanggapan ning kono dicelengi, tanggapan ning kono dicelengi, diklumpukne dadi siji iso dienggo munggah ning tanah suci, munggah haji. Dados saya itu mengapresiasi yang tinggi terhadap panjenengan. Alhamdulillah. Wah, nggih, Dadi nuwun. kudune iki Pak Haji Cahyo Kuntadi Sokeh mergo iso munggah kaji sokongane wong akeh. Lho. Ngono lho. Lah nek kono Mas Haji Cahyo Kuntadi sokeh terus Iki, entuk Bu iki? Bu Bu Kesi iki? Bu Kesi. Bu Kesi kudune ditambahi. Sinten, Mas? Ibu Hajah Kesi Lek Wing Lekngi. Apa kuwi? Lekngi. Apa kuwi? Isone munggah ning tanah suci mergo direwangi melek saben wengi. Loh. Lek. Lekngi. Lekngi. Apa enek hajah kok lekngi? Lah kuwi sing ora ngerti lah dikira telek wangi kuwi. Melek. Oh, ayo kuwi. Wah, aku jan samar karo Loh, awakmu. artikulasinya beda, Iya, Bos. Dadi anu yang ndelok latar belakangnya. Lho, nggih lho, Pak. Gandeng aku ditanggap piyayi akeh tak lumpuke duwite akhirnya dadi sokeh. Lho, nggih lho. Lah ning nggonku enek tukang lho. Kalau awakmu, Nggih. awakmu sok ben kudu nyelengi. Alhamdulillah. Wong ki wong Islam kudu nuruti apa sing dadi karepe awakmu. Perintah agama. Perintah agama. Nggih. Sok ben lek awakmu iso munggah ning tanah suci munggah haji, Nggih. jenengmu ya kudu ditambahi. Sinten? Bapak Haji Jokritik Wetlan. Kok mburine wetlan ki napa? Mergo iso munggah ning tanah suci duit saka dadi dagelan. Loh. Wetlan. Oh, Wetlan. wetlan ki duit saka dadi dagelan. Dagelan. Ya. Ning nggonku enek tukang borong pari kae. Sing nebasi pari? Nebasi pari. Jenenge sapa? Jenenge Pak Tondi. Pak Tondi. Nggih. Sok ben lek munggah ning tanah suci ganti jenenge, tambahi. Sinten? Bapak Haji Tondi Basri. Apa kuwi? Mergo iso munggah ning tanah suci mergo duit saka nebasi pari. Loh. Basri. Nebasi pari. Ono karepe kabeh. Nggih no, Mas, enten Mas. Enten. Nggonmu ya enek to? Lho, nggonmu sapa neh? Nggonku enek kuwi. Bocah wedok enek. Sapa sing Pak kae sing Pak Priyono kae? Pak Priyono ke tukang Ngedoli sawah? Ngedoli sawah. Pak Supriyono saka Lali aku. Meh lali. Tak eling nih. Pak Supriyono. Nggih. Munggah haji mergo gampang ngedoli Sok borong sawah ngedol sawah. Kuwi iso mbelek mulih saka tanah suci, jenenge tambahi. Sinten? Pak Haji Supriyono Wahyu. Kok ndamel wahyu? Mergo munggah ning tanah suci dadi haji sebabe dhuwit saka sawahe payu. Loh. Dadi ini sih. Iki aku tak takon karo kowe. Nggih, Mas, nggih. Wong ki lak mesti Enek duwe sing apik. dosa. Nggih. Mesti enek Enek duwe sing pahala, enek nggih. sing apik, enek sing elek. Elek. Gitu. Nggih. Wong lanang ya ngono, wong wedok ya. Leres, Mas. Upamane saiki. Upamane nggih. Tobat kuwi lak apik to. Sae. Sae. Dosa kaya apa yen tobat akhirnya menjadi mutiara. Mutiara, Mas. Alhamdulillah. Mergo Gusti Maha Pengasih, Maha Penyayang. Penyayang. Leres, leres. Saiki upamane nuwun sewu. Nggih, Sampeyan ngerti tanggul. tanggul. Biyen komplek kae lho. Talun. Talun. Nggih, wong Upamane enek PSK. PSK ya. Ora roh kok Kuwi tanggul. banjur mertobat dheweke terus munggah kaji. Jenenge apa kira-kira? Anu to, begegek ta. Aja dikasarke ngono ucape ora. Mbok diomongke bocah penghibur malam. Jenenge sinten Momo? Momo. Upamane jenenge Darti. Darti. Oh, berarti kenal tenan iki. Ora upamane. Momo Darti nyambut gawe dadi PSK. Biyen. Terus akhirnya insaf iso munggah ning tanah suci. Iki tambah jenenge. Ibu Hajah Darti Mutmainah. Nyapa kok nggawe Ibu Hajah Darti Mutmainah? Tegese apa kowe? Mutmainah ki mergo mbiyen kulino ngemut barang sing ra genah. Sik. Kuwi kudu kok luruske lho. Ayo jane. Iki asumsine piyayi kene iki ben positif. Kene piyayi agama lho. Ben positif. Kono ki masjid, tenan. kono masjid lho. Ngene lho, Pak. Saora-orane edukasi dalam bahasa itu penting. Tegese ngemut barang sing ra genah biasanya mayoritas wong wedok lek wis nuwun sewu pekerja malam kuwi lek sekolahan ngerokok, Pak. Tegese ngemut menika ngemut rokok. Ngemut rokok ki wong wedok saru, Mak. Nggih. Dadi insyaallah wis ora ngemut rokok, alhamdulillah pun insaf leren ora ngemut rokok. Sakniki ngemut napa, Mas? Kenal pot. Niki lho sing diomongi lati karo ati ra padha ke niki. Aku jane Wong jenenge aku jane anu, Jo. Ngopo? Aku jane lek ngerti oh, Pak Gito iki ngabari aku laruh dalange aku. Lah piye? Pak Gito mek ngabari tanggal 5 ning Selorejo. Ringgitan Ah. Mas Kluthuk. Aku lek ngerti dalange Mas Cahyone ora budal lah. Loh, tanggung jawab konsekuensinya menjadi seorang pelaku seni itu apa bentuknya harus dijalani. Profesional Nah, kerja. ngono. Ya profesional profesional Sik toh, dosaku apa, kleruku apa? Lah sing Nah. dalang aku awakmu ra mangkat iki karepe Lah piye? iya, Aku terus terang. Ngopo? Sinden pojok dhewe, Piye? Biyen ini mantanku asine. Pojok dhewe ndi to? Kono apa endi? Kene iki to? Wah, iki gawedi. Loh. Lah jare pojok dhewe, pojok sing pundi? Sing klambine beda kuwi lho. Lah lambemu anggen jebles ae lah iki kagungane Mas Cahyo ya kok. Biyen iki karo aku. Loh. Lah rupamu kaya kos kaki ngono kok dadak. Loh, masa aku kaos kaki? Kowe kaya kaos kotang. Tak sembrono. Lah wong buka situ Lah. sarjana, sak menika lenggah dados dosen. Kar gayo lintang sampean. Saurunge dadi dosen, kuwi biyen karo aku suwi. Lah, lah gene kok ora nyambung. Biyen iki pacaran karo aku ning Karangates ini. Loh. Bendungan. Heeh. Karangates iki kono lho, Mas. Kok dudingmu rono Lah, iki? sing goblok iki kowe kuwi. Ngopo? Motorku tak parkir kono. Terus aku akhirnya rono. Bocah iki nek klejingan. Sampean iki. nun sewu. Monggo, Mas. Sing jenenge wong kuwi Biyen iki karo aku, shh, karo aku suwi. Mas. Aku akhir pacaran karo kuwi ning Karangates biyen. Kowe aja Jalukane iki cilot karo anu jagung godhog. Sik aja Sik nun sewu ya, Mas Klitik aku Dawuh, ngomong ya. nggih, nggih. Ngendikane para kiai, ahli neraka ki titikane telu. Napa, Mas? Wong sing seneng provokasi, Memfitnah? wong sing seneng ngrasani, Nggih. telu mbuh lanang apa wedok yen pipis ora diresiki. Iki cetha provokasi to ki mau? Nggih. Lah, kuwi dadi inti ping neraka jahanam. Kuwi Nun sewu, ngerti. banyol ya banyol, menghibur ya monggo, ning aja provokasi. Kuwi Tak omongi. Ngopo? Sing terakhir mau kaya apa? Intipe? Intipe neraka. Berarti neraka ya tau wadang berarti ngono ya. Neraka ki nggon pasiksan. Swarga ki nggon kamulyan. Dah. Mula nggon ngendikane Mas Cahyo dirungokke sik to. Stop. Neraka ki ya penak, swarga ki ya penak. Loh. Tindak tanduk lelaku sing Lah. becik lan apik kuwi mesti ning nggone Swarga. swarga. Wis sing ngomong sapa? Neraka ki ya penak ya. Loh, kok iso kowe ngarani ngono? Ternyatane sing mati kabeh ra balik. Kerasan kabeh. Cah edan iki piye iki? Lah wong payo ya wis tinimbalan kok kon balik. Ayo, iki lho. anane ora balik iki ora iso balik. Pengine ya balik ning ora iso. Tuh, berarti tak omong-omongan karo sing mati. Sik tak urus. Nun pangapunten Mas Cahyo. Piye? Suwi karo aku biyen. Nek biyen karo sampean kok ora mbok teruske ngopo? Iki anakku melu lho iki. Ayo. Saiki Anakku nek melu lho terang iki. biyen karo sampean. Biyen lek pacaran karo aku ya, biyen ning rambut monte, Terus Karangkates, Karangkates, karo aku biyen suwi biyen. Lah gene kok ora mbok teruske? Eh, Kok terus diwengku karo Mas Cahyo? Penjalane reno-reno. Loh, Anu kuwi rada kenyih. Weh, piyayine adem ayem. Alah. Wong mendel wae lho. Adem ayem ki nek ning wayangan, ki ning omah Henry. Kowe iki mengadu domba mleh to Mas niki? Loh, Iya. sapa adu wedhus? Aku ora tau adu wedhus. Lho, tegese kowe ngadu situasi sing ora sejuk. Ya provokasi kuwi mau. Mas Cahyo ki wis adem ayem, rukun sentosa, anggone leh membina rumah tangga. Lah gini, Bapak Ewi dalang. Nggih. Iya, ini dalang. Nggih. Terus akhirnya duwe cita-cita ben dirabi dalang. Terus Akhirnya karo aku kan dagelan. Nggih. Ora diolehne. Akhirnya begitu pasaran karo dalange, Terus? akhirnya tak culne akhirnya. Kesi mbok culke. Tak culne. Kowe ora kok gegeden sirah to, Mas? Jadi aku ki pisah kuwi mergo bukan karena kita sudah tidak cinta, Lah terus? karena situasi. Yuh, rupamu koyo penisilin kok iso. Aja ngrungokke gurem ceceker. Gurem ki kewan sing cilik Cilik. ning gateli. Lah nggih. Heeh. Ngono kuwi. Aja ngrungokne tinggi nyokot. Kok tinggi nyokot piye to, Mas? Aku lek gurem, Terus? aku lek gurem, Hah? kono tinggi. Loh, Padha gatele. Aja ngrungokke kongkang mangungkung ingkang mapan sakjroning leng. Nggih. Kongkang utawa kodhoke suarane banter ning ora ndayani apa-apa. Wis panggah ngoten niku to. Ngoten niku. Oh, Bro. Aja ngrungokne bangkak kluruk. Sik to. Aku ning kene iki sosok bingung to, Mas. Kula kalih panjenengan nggih sae. Sampeyan kudune iso nalar, kudune iso mikir. Nggih. Niki bojo kula, jujur nggih. Ayu mboten? Sae, Mas. Ayu to? Sae. Cantik to? Sae. Lahir batin cantik tur ya Nggih. dosen. Nggih. Saiki di logika dinalar wae. Mosok dosen cantik kondang kaya ngene kok entuk gemuk ki ra mungkin. Wah, lah kuwi. Nang. Aja percaya karo omongane dalange. Terus? Kok wong ayu oleh elek ki wakeh. Wong tresno ayu kuwi tresno, ganteng kuwi tresno. Bahasa Inggris mengatakan beautiful because of love. Loh. Dadi ki nuwun sewu. Beautiful Because of love. mudeng jenengan, Mas. Ya ngerti aku wong canggih kok. Lho iya, dadi senajan to aku elek, sing wedok ayu, lek wis ngomong aku ganteng nuwun sewu lho. Paribasane ora nek wong ganteng liyane kejaba ming aku. Loh. Tik tik tik. Dawuh. Upamane kelakon, Mas Kluthuk ki rabi karo sinden Kesi. Nggih. Iki putih kono ireng. Nggih. Mosok anak-anak ula weling. Oh, ora mungkin lho. Ora mungkin. Ora mungkin. Anak-anak pandai yo koyo zebra. Sik to. Ki piye to? Niki nyuwun pangapunten, Mas. Heeh. Niki lak bak-bakan tatanan. Jane aku moh darene aku iki. Loh. Moh lek ro dalange iki aku. Apa nek ngejak iki? Loh. Sak momo yang lalu biarlah yang lalu. Tapi lek begitu nyawang no, aku teringat masa-masa kenanganku yang indah. Klemben-klemben roti-roti. Biyen-biyen saiki saiki. Ngono Aku lho. mesti kelingan nih. Lah kelingan ngopo? Ning ke atas karo aku. Apa biyen sahdu? Oh, linggo ning jembatan pojokan kae. Nggih. Karo mangan oh jenenge jagung godhog. Heeh. Tak lus-lus rambutnya ngene iki. Karena kamu perhatian sama Mbak Kesi. Ora. Lah ngopo? Tak delok kurangnya wis mari borong aku yo. Biyen koreng. Tuh, Biyen masa ayune kaya ngene borokan. Biyen iki koreng tok ngene iki biyen. Kowe ra sembrono lho kowe. Koreng. Wong wedok iki kudu diunggulke kita, Mas. Dihormati, dihargai, dimuliakan. Mas Cahyo tidak tahu merendahkan lho. Nek ra percaya nyuwun pangapunten Mbak Kesi. Nah, Niki lak sing nglakoni panjenengan. Ah, toh. Kalian Mas Ah, kula. jane gah ning Solo-Solo. Jujur. Saderenge Mas Cahyo napa rumiyin nate gandeng aja ati. nganti dadi fitnah. Mergo Nah. sing mirsani piyai kathah. Niki di streaming lho. Ah. Kula ki ya dadi dulur ya nganggep nika Mas kula, niki nggih nganggep Mas kula. Mula kudu jujur, kudu blakotang terus tegang ya ta, Mas? Kok blakotang terus tegang niku jenenge ya biologis. Terus terang nggih. Nah. Ngono ayo. Jale, Hmm. Ngomong. Yo faktane piye kaya apa? kaya ngono ayune kok entuk cindil apa ya? Ngomong yang, ngomong sing jujur. Yang apa? Mosok nek bojone menyelukmu yang ngono kuwi lho. Etikanya di mana sebagai seorang seniman? Mas. Enggak boleh seperti itu. Kowe iki mbok nyawang, Mas Cahyo wae ngagem rasukan putih wae, piyayine ketok resik sumunar resik. cumlorot. Oh. Pancen yo gawane kuwi yo bengi iki. Lho. Padane yo bro. Piye Bu Kesi? Nyuwun sewu nggih Pak Dalang. Nyuwun sewu Mas Cahyo. Menawi kula jujur jenengan lek mboten duka kalih kula to. Loh, mboten. Oh. Saestu. Mboten. Ngomong Beb. Ah, rupamu kaya esele jeding kantor desa sing bledet kae lho. Kok dadak babeb-babeb Tenan barang. lho yo, tenan lho yo. Iya. Sejatine Nah, iki lho, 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 lho. biyen Eh, shh, eh. nalika Ah, jujur ya. iya yo. Awakmu lek ra jujur, aku gak tresno karo awakmu, aku tresno karo Tinem anu tukang adang kok. Kok ro tinem barang to kowe. Hei, kowe karo tinem kamu kok wong nek mlaku ngene. Kowe sak ngerti tinem to kowe. Ngono. Biyen. Jale, jale. Biyen nalika aku ijik SMA, Yo SMA. SMA kelas 1, Heeh, ya. aku pancen karo Mas Kluthuk kuwi tau sambung ngono lho maksudnya. Tau gandeng. Pacaran. Ya pokoknya gandeng. Apa? Statusnya ora jelas. Eh, eh. Piye to? Kok saiki fakta aja Dia ora jelas. Ora jelas piye Kowe ngomong apa anane? Ora jelas piye ngade wis. Ah, ya Allah. Ngene lho. Lek sampean ngono tenan, nuwun sewu Bu Kesi, Loh, nadyan sana anak papat, arep diminta lagi sama kura-kura itu. Boleh nggak apa-apa. Loh, kura kura. Hah? Kura-kura. Lah kaya ngono apa? Loh, kura-kura ora apa-apa. Begitu lepas dari kura-kura akhirnya oleh bulus ki. Oh. Piye Bu Kesi? Jujur lah, Sang. Nggih, Beb, jujur, Beb. jujur. Sejatine ngene lho, Mas Cahyo. Jujur lah. Senadyan to Mas Kluthuk kuwi nyuwun Eh. sewu. Sawangen to, aku nyawang suwi-suwi munek-munek lho pisan. Eh. Mosok kowe gelem. Lah, Aja meleh kok sampean. Aku dhewe ngocoke mutah kok asine. Jenenge katresnan kuwi dudu bondo, dudu rupa. Nah, Ning ati pawitane. nah. Sik to, kowe iki arep ngomong apa arep nembang iso. Iki kak kaya- Amung ati pawi. Ya kaya bawa dandang gumet. Ngeten Mas Cahyo, Hah? Mas Klidik. Nggih dawuh. Senadyan to Mas Cahyo menika ganteng, Nggih. ning sejatosipun rumiyin ati kula niku mung jatuh kanggo Mas Kluthuk. Tok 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 tok, tok. Salah. Bareng kowe omong ngono kuwi. Apa wis grungu, Kang Mas? Kosek Kowe iki dadi apa? Wong ora iso yak-yakan ki lho. Grungu ta. Iki panggunge iki digawe sing mriyayi. Ora kok terus jol Bambang Jungkir ngono kuwi. Bangga aku, bangga. Bu Kesi, Dalem. duduk. Duduk. Elok iki. Kanggone aku lelakon sing kawuri cukup kanggo kaca brenggala. Aku mbiyen yo nate gandeng karo sapa-sapa ning lelakon kuwi wis tak kubur sak jero-jerone ripalungguhan iki narbuka lelakon anyar bebarengan kelawan sliramu. Dan nanging kula menika rumiyin pancen jatuh cinta kalih Mas Kluthuk. Lan aku ora iso nglalekke jaman kemesraan semono. Aku karo Mas Kluthuk Tangane iki lho. Dijak numpak perahu ning bendungan kono kuwi. Terus aku karo Mas Kluthuk ditukokne Sukesi. otet-otet. Ning ora tinemu nalar. Pripun? Kowe iki ndak sawang ayumu kaya Sri Huning, mosok kok entuk serigala kaya mangkono. Oh. Mara gage, mestine mripatmu iso nyawang. Pancen katresnan kuwi dumadi saka ati ingkang suci. Nanging mesti wae wong urip kanggone wong wedok golek ingkang jatmika, kanggone wong lanang golek ingkang sulistya. Diajeng. Dalem Mas Kluthuk, aku dadi kelingan masa lalu lho. Bene. Semono uga aku ya kangen karo kowe, Cah. Wis suwe ade ora kepethuk, Ya. kaya-kaya kapang rasane atiku, Cahyu. Diajeng. Pancen Kang Mas Kluthuk. Iya. Aku pengen baleni masa lalu. Pengen baleni masa lalu. Mbok boncengke numpak sepeda motor bebek Honda tahun piro kae? Etek-etek kae? Ya, awakmu ora nggae celana nggerok lah akhirnya kena angin terus pak buk buk buk. Ya. Aku rumangsa wirang. Aja mbok rungokne. Apa iki suara apa iki? Suara apa? Ing atase nembe wae tanggal 2 Juni iki bali saka tanah suci. Gelare wis hajat. Parandene tangane dicekeli karo othok onggrok kaya ngono kuwi. Duh, wedi aku lek iki. Aku lek iki wedi aku. Diajeng. Aku wis hajai. Kowe kudu wedi. Wedi aku. Sawangan kuwi kaya gendruwo kaya ngono lho. Piye iki? Aku tekan omah. Hajah kuwi lek mung titelitas sampean ning omah nek nyambut gawe bak-bakan budaya ora ana bedane ya diajeng. Duduk. Duduk. Suarane sapa iki? Rungokno kupingmu. Loh, kaya ana wangsit sing mlebu. Wangsit denggelmu mlocot. Iki lho. Saiki sing jeneng wong omah-omah wae yen diundang diceluki kepenak. Nun sewu, jenengku Cahya Kuntadi. Nggih. Kuwi Bu Kesi. Nggih. Mlaku bareng karo aku. Aku ditakoni, Pak Cahya tindak pundi? Badhe mbecek. Kali sinten? Kali Bu Cahya. Apik. Bu Kesi yen dadi bojomu. Lah nggih. Mas Kluthuk tindak pundi? Lah nggih menika. Kali Badhe sinten? Badhe tindak pundi jenengan? Loh, badhe becek. Badhe mbecek. Nggih. Kali sinten? Kalih menika blu kuthuk. Ora kepenak. Loh, Ayo ora wasis. Ora wasis, ora pinter kaya ngono. ora penak ora masalah. Sing penting atine ade padha kepenaki ya Diajeng ya. Inggih Mas Kluthuk. Coba tanganmu Cahyu. Pelok Mas. Ora pelok-pelok piye iki gamelane sapa? Pelak-pelok. Gamelane Pak Gito. Kowe ora melek mripatmu. Iki ki bojoku. Loh, nyambut gawe iki ya bebas no, Bos. Ya ora, ana tatanane awake dhewe ndek ada ketimuran. Bojo lek ning omah, nek nyambut gawe ngene iki sampean dalang Mbak Kesi napa? Sinden. Lah iya, apa tak tumon sampean dalang terus iki bojomu? Sinden. Loh, nadyan kaya ngopolan kepiye, gandrung monggo, ning ora perlu nyekel tangan. Loh, Lek nganti engko Oke. ketularan kadasen yo piye Oke, bojomu? ora nyekel tangan to. Ora Wis. tangan. Ora nyekel tangan ora masalah. Wis. Yo. Jajab. Eh, maksudnya iki tanganmu nyenggol neng gene bojoku ora entuk. Oh, oke. Bukan mukrimnya. Wis ngene, Mas. Piye? Timbang angel-angel aku tak ning pawon dulu ya. Eh, Apa? eh, kowe ape marani tinem kowe? Ape Ora. marani tinem? Tinem tak omongane tak kon nyisi iki lho. Kowe ra mudeng kok. Aku sosio jengkel karo sampean ki. Ngene lho, Mas. Jadi Nek sikilku lho, Cuk. Lah, kuwi jenenge hukum karma ya kaya ngono kuwi. Hukum karma. Hukum karma. Kowe ora ngerti kok. Glodlon. Kowe cara disawang cangkeme kaya iki lho. Kowe leh musuh. Nanging aku tresna karo Mas Kluthuk. Lho. Duh Mas Kluthuk. Pancen kaya asu. Ora. Eh, Sik, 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 sik. Lah, ngopo? eling lho. Eling Apa? lho. Haji lho. Sing manasi suasana, seorang laki-laki duwe kewajiban ngayomi karo bojo. Haji kanggo konone. Iya. Nek ngene lah Profesional, haji-haji kerja-kerja. Kerja ngono. Cekel ya. Hah? Haji-haji kerja kerja. Kerja-kerja. Iki ya kerja iki aku. Iya, Iki ya kerja. Eh, sik ngene lho, Bu Kesi. Dalem. Ngene. Anu, tuk ngene lho. Kak, Karo Bu Kesi. Kak, kerja, kerja. Iki lho nek sing luwih ayu Dista apa iki lho, Diva apa piye ngono lho. Nyapa teko kuwi ya. Iki nyapa iki ya. Iki ora pantes iki. Pantes, pantes. Enak-enak. Enak. Iki mau wis nembang sinom nyamat ning kene. Loh, kok. iki- Sindene akeh gentenan. Nyapa teko ngurusi sping apik-apik iki apik. Ben kapok. Saiki kesempatanku balas dendam karo dalange. Oke, Mergo lek enek bintang tamu Silvi Kumalasari, eneng Elisa Orkanos Alaso, aku digambar mati. Mula saiki aku karo sampean Mas Kluthuk. Mas Kluthuk. Dalem. Hop, sik sik. Eh, dia Hop. sik. Hop sik. Iki enek sing ora tanggung jawab iki. Piye? Iki lah ada sengketa antara Kluthuk karo Cahyo Kuntadi. Iki ya dagelan. Kowe neng kene ngeblok neng ndi? Ayo. Aku sementara gak melu sapa-sapa, tak melu panitia jelas. Loh, kowe kudu ndadek-adek. Wis, Yen melu aku bakale tanggapanmu lancar Rame. bar iki neng ndi tak jak. Antarane dulurku tuwa Jok Kluthuk kalian panjenengan sedulur kula sepuh Jo Mas Cahyo. Cahyo Kuntadi. Wiwit ing papan riki kula mboten belani panjenengan, mboten belani Kluthuk. Berarti kowe. Tak goleki tinem. Wis, nggih anget-angetan enak kok kae. Ngono. Malah ora. Bene aku balas dendam kok. Ya wis tau. Kon lek-lek sinden. Aku gandrungan Mas Kluthuk. Kono digandring kono. Mas, gandrung kowe. Oh, gandrung to. Oke. Panjenengan iku lho opera kroso, Elah. media sosial, TikTok, IG, YouTube, semua sudah tersebar. Lek mau bermesraan karo sinden kae lho. Bintang tamu kae kabeh preso. Ngono ki rumangsamu Loh. atiku ora keloro-loro. Kuwi lah hubungannya kerja, kita kerja Loh, profesional. berarti kan sama dengan kita ya Mas Kluthuk. Anu gegero dhewe kono. Ora tanggung jawab. Wes bar-bar. Jajeng ora kaya mangkono. Aku ora sang. Mau engko ning omahku jane bojoku. Oh, gak, aku tetep tresno karo kowe Cahya. Ora. Enggak, moh Ora. Kowe manut aku apa melu Kluthuk? manut jenengan. Ah, melu jenengan kene salaman. Tok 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 tok. Mbak Kesi ganti kawujudan ing samangke kacipta dening Sang Hyang Jagat. Putri Kesi gantos kawujudanipun ing samangke ngene. Triwikrama. Titah tawantah sampun katitesaken dening Putri Piniyit. Ya apa to iki jane iki? Rono lho kok dadak mleding ning kene ya nyapa kok. Nah. Aja nyeruntul lek. Malah kaya celeng. Ngene lho, ing samangke jengkaripun Putri Kesi katitesaken wonten sarandening badan nggih menika Putri Pagebluk. Ora putri sing terang. Subur malah Pagebluk piye subur. Putri napa, Gen? Menika putri titisanipun nenggih Sang Dewi Sri Simbuling Pangan. Ing samangke kapanggihaken Kalian omo Satria Piningit Orang Putri aku tau Dewi Sri kapanggihipun Satria Piningit Dewi Sita. ingkang cumlorot saking kidul cahyanipun. Cumlorot saking etan cahyanipun, cumlorot saking kilen cahyanipun. Katingal saking ketebian bathukipun katon sumlorot jam 12 dalu. Sapa to kuwi? Wong nyuluh kodhok. Ayo. Yo, kasih get sawetawis. Ganti. Ganti gitu. Sawel Rudi. Iya. Geger. Waduh. Mau tangane sing tak cekel alus jenenge Kesi. Iki bareng kasar iki kaya keset iki. Aduh, ngene iki lho. Kamu tuh menghina kok. Apapun bentuknya seorang wanita itu sudah diakui oleh negara gitu, Mas. Leres. Harkat martabat seorang wanita itu sudah diakui bahwa wanita itu adalah tiang negara. Iya, wong lanang iki ya diakui bahwasanya tiang jaler. Dadi Ya nek tiang jaler. Ayo kono, teruske. Iki mau Kesi, saiki casing HP gitu. Ayo terus gandrungen no. Pelok Mas, Mas pelok. Kat mau pelok pisan, pelak-pelak. Lam lam tilam. Kok mesti kuwi to lek bawa. Mbok liyane panggal lam-lam tilam. Ning YouTube wis akeh panggal lam-lam tilam. Ciri khas ngene lho. Ayo. Duh wong, Duh wong lemu. Ayu. Ayu. Pepujaning ati. Sing wedok rodok kenes kaya Mbak Kesi mau. Duh Kang Mas sampun pinten-pinten warsa kula kagambar pasuryan panjenengan lho Kang Mas. Heeh, Mas. Oh, Kedawan aku Cara gak ngomong. hafal. Ya apa lo kaya. Kata-katane lho gak hafal. Kata-kata gundulmu. Menawi kula Menawi kula nalika wiwit mundhut sekul nalika kula anu mundhut sekul wonten sajroning piring wonten sakjroning piring. Kaya-kaya wonten rupa panjenengan Mas. Nggih Mas enek rupane jenengan. Nalika kula mendhet jangan Nalika mendhet jangan kaya-kaya teng jero jangan nggih jenengan Apa? Kaya jangan apa? Oh, nalika teng jero jangan nalika teng rupamu lho Mas. Kok kaya ngono to? Kaya-kaya wonten gambar jenengan Mas Kluthuk. Kaya wonten gambar jenengan Duh, Mas. Mas Kluthuk. Duh Mas Kluthuk. Apa? Kula goreng Kula tempe goreng tempe teng jero wajan teng jero wajan kaya enek gambar sampean. kaya enek gambar jenengan. Pancen aku ning ndi nggon nenek ta iki. Oh, Dek niki wau Mas, kayak niki wau Mas. weteng kula lara. Weteng kula lara. Begitu ndodok Begitu ndodok noleh mburi, noleh mburi. metu saithik Heeh. kaya enek rupa sampean Mas. Pancen aku sisi kaya telek. Tak cobles bosok. Ayo. Kuwi sing marahi aku enggak lho Mas. Loh. Kaya aku seneng kuwi iki ya. Apa? Ade ndagel terus ning ngarepe ade cah cilik-cilik ngene iki. Terus Kaya petugas MBG ya ini. lah kuwi sandingmu ya MBG kok iso. Kaya ngene wong kang nandang asmara. Dan Suarane apik lho, Masmu ya apik. jengkaripun temanten kekalih saking sasana palenggahan. Ing samangke tindak sak pecak jumangking suku kedeping netra kacinandra saking ketebian. Temanten putri kagandheng temanten kakus ing dalu menika saged Kakung. Kakung, kakus. Kakung. Sing bener ki temanten jumbleng. Ayo nesu neh to kowe. Duh dewa Loh, Jawata Agung. Mas, Mas. Suarane digedhekne. Lip sync ya, lip sync. Heeh. Kon ndi mau? Duh dewa. Duh dewa Jawata Agung welas so. Om ring wa mami. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Iki nggone dalang ora yak-yakan. Ayo, ayo, ayo. Tak tuwapuk sing sopan ngono. Nah, Ngono ae timbang ngelak ayo. Besok kapan katakan Wah, gede suara. Jejer lan wong ayu. Ayo, ayo. Ayo. Ayo ngene sinden aja. Aja, Mas. Ayo, ayo mbok gua ndi? Ayo tak tapuki. Iya. Pakai etika. Jangkrik malah mbok gua rene. Iki api. Iki asli. Asli. Umpamakno Nah, nah kuda tanpa prau sasat dara yen Dorone jala sapa? Dorone sapa? Sasa Sarah hing Jaladri. Jaladri. Doro. Ge doro barang. Nyidam sari as ma. Ngene iki dhuwur no. Nyidam sari as mara ngono. Mara. Oh. Hei! Setyawati, Wah, angling darem. Setyawati. Yo gene kowe kandha nalika semono tanpa ana wong lanang liya yo gene saiki ana wong lanang ana ing sak sandingmu. Kang Mas, batik tulis. Terus gudelmu. Batik Batik sapa? Madrim. Batik Madrim. Adikku. Heeh. Loh, ketoprak kok heeh ya. Aku kan nyeluk. Setyawati, nalika semono kowe ketemu aku ana ing sak tengahing alas, njur saiki kok ana pawongan ana ing sak sandingmu. Heh? Kang Mas Batik Madrim. Sapa kowe? Angkling Darmo. Eh, Aku Prabu Angkling Darmo. kowe apa ora ngerti ki sapa? Sapa? Setyawati. Sapa iki? Setyawati. Aku Setyawati ya. Kok teko Setyawati iki lho. Menika Setyawati. Iki ngono adikku. Kowe bisa gandeng nggawa utawa mboyong bojoku ana ing adikku ning Malawapati, yen kowe bisa ngalahne aku yo Kang Mas Batik Madrim. Ing dina iki aku ngeneki Giri Sayembara. Lajeng- Saka sapa wae sing bisa ngalahne aku, ya kuwi sing bisa mboyong adikku. Beluh. Ing papan riki panjenengan ndamel sayembara sinten ingkang menang wonten ing palagan Ya kuwi sing bisa mboyong adikku. Kakang Batik Madrim. Mboten sanes ingkang nglebeti sayembara, kula cekap piyambak ingkang nglebeti sayembara menika. Tentoke kowe apa aku sing menang ning palagan iki? Bakal kula bendang panjenengan. Duduk. Wah. Dan Iku. Mas. Nah. Wah. Sik, Mas. Sik. Lah kuwi tanganmu nyapa ning mburi? Keris, keris. Ora usah nggih keris. Nyapa kok Arep dadak. perang dadak kerisan ben iso koprol malah. Ing papan riki mengke sinten ingkang menang Setyawati badhe saged dipun boyong. Panjenengan siaga Kakang Batik Madrim. Ing kene dalan patimu. Dengo sing dadi wondo. Hei, oh, ah, eh, ah, oh. Hut, ah, ya. Wah. Ayo, eh, oi, ah, hit, ho, ah, hit, ayo, eh, ah, eh, oh, ah, ayo, eh, ah, ah. Provokator iki. Ngopo? Oke niki rung apa-apa kono. Wah wah wah. Ben rame. Oke niki rung ngapa-ngapa kaya. Aku dadi liseng mau lho. Ah. Para penonton, tepuk tangan luar biasa ini. Siswa budaya ketoprak Ayat Baru Tulungagung. Aja tenanan aja. Sok ya lara. Batik Madrim utawi Angling Darma ingkang menang wonten ing papan mriki. Aja tenanan lara. Sesek kok cocokku. Ben ketok hidup. Hidup. Apa pasar iki sing main boko. Pas. Kok. Hah? Lara lho, Jo. As gulu. Wah. Kakang Batik Madrim, Lara lho. sekti pundi jenengan kalian kula? Pas. Os. Ejan. Ayo. Napa sampun nyerah? Ayo. Suwuk. Dok dok dok. Pripun? Napa sampun nyerah? Wis. Setyawati boyongen tapi kowe kudu bisa nuruti apa sing dadi kesenengane Setyawati. Napa kesenenganipun? Mangan pop mie. Pas. Iki gagal ligar iki ya iki. Ketoprak kok mangan pop mie to. Mie iki. Lah wong iki tak rebutke malah mangan pop mie iki kepiye? Lah Mas, Mas gelut e. Lah kok adike Delok wong perang aku. Masyaallah. Kene iki perang iki ngrebutne sampeyan. Iya, aku ndelok. Lah iya, aku iki perang iki mergo kowe iki tak pertahankan Nah. ben kowe ora dadi bojone iki. Lah kok aku perang lah kok kowe ndadok. Aku delok, Mas. Wis wis wis. Walah mie iki. Wis. Wis aku Ngene iki ora ngene iki Kakang ngene iki ora ngajeni lho Nduk Cahayu. Aku iki masmu, aku iki perang karo si Angling Darmo. Kok kowe anu sik turas separo ora iki mimu. Lah nyapa kok nyuwun? Aku yo rada luwe aku. Wah, jan belajar yo. Kene Nduk, kene Nduk, yo kene Nduk. Mbak Susi yo kene. Kene, kene. Mas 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 Aja dipleroke. Mas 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 aja depok. Tinggal aku kudu ngerti ono aja ditinggal tapi batin Katemulan. Boyo tele. Eleng bawa. Panjene bener kancamu. Wes. Iki Setyawati wis tak boyong, wis karek awakmu. Setyawati goneng. Oke. Aku tak gandeng bakul nila karang atas iki. Eno. Ada musiknya, Gus? Ada musiknya Siap. dimanfaatkan. Oke. Jajan yo anu. Apa? Ngece kowe arepe. Bener. Ini Mbak Susi kalian Mas Kluthuk. Nggih, siap. Sakit ya kamu Kara ya. saiki sedang maju ta. Nyapa jenengan? Eh? Ngadeg gak mampu dong kula. Mampu. Lah iya, mosok koyo ngono gak mampu. Mampu Mampu sih. to, mau wis Ya. jamu to. Sampun. Wis ta. Aku mau Jamune ning jamu. meja kae mau lampun diunjuk. Sing tak ombe mau jamu sorengat. Hah, apa? Apa kuwi? Sorengat ki sore diombe isuk jengat menika. Wah, wih bleset nang kok iso. Semangat jengat itu semangat. Semangat ya. Cobi Mas. Lintang asmaranya sepinten cobi? Nah, nggih. Waduh, jan saya kemajuan macam karo. Ben ketok Jakarta, jebule lintang asmara, lintang asmaranya. Lah kan kemarin ikut Pak Dalang Gunarta. Wah iya, Bu Natali Cinta. Ikut Pak Dalang Gunarta kemarin. Wong, Ya apa, Mbak? Maaf, anu. sing sitok ya latah. Ya apa? Wah latah to kuwi. Latah, Mas. Latah lho iki. Wah, Ayu. aku entuk nyanyi apa ora? Nggih, angsal, angsal. Arep nyanyi kok iso madhep kono. Hai. Wah. Piye? Rai kok diobok-obok iki. Rai bar dingen nek diobok-obok. Mbak, kula tak nembang. Nggih, nggih. Mungkin jenengan kali niki. Nggih, kalem, sing kalem kula niku adakane. Madhep Sok mriko. kaget, nggih. Nek kuwegel tak cuwaplok nan. Apik lho iki. Ora sayangku maaf. Oh, Cium no, cium no. Kowe lek nggih cium mbok aja ning kene. Kowe lek paling mburi ngono lho. Wis beda papan kok iso. Salah. Lek ning mburi mesti tak ladeni. Dik, kamu bisa menghadap ke sini, Dik. Bisa. Bisa toh? Kamu lah tahu waktu dulu ada mainan anak-anak toh. Kamu tahu yang ciwarang kaji kok beluk dem dem. Nah, Kamu tahu kan dulu ya? Ciuman kaji kok beluk. Aduh, aduh. Aduh, Aduh. aduh. Oh, anu aku susio gila to iki aku. sik toh. Kowe apa? Gandengane Lah piye apa dulu? Aduh. Dewe-dewe. Dede ya. Loh, kadung penak. Kena gundulmu. Dung dung dung. Energik lho iki. Dewe ya. Energik apik sing ngene iki. Energi energi. Ijolnya Nanti dung dung ya. Ijolnya sama nek pengen ning Solo diwehi siwara kaji dung dung. Loh, Iromo gudi mana ya? Iki lho. Iki lho. Meneng ngarepku ya. Wah. Kok cepet. Oh. Maaf. Aja melus-melus kene to. Kene kelemahan Nah. kowe. Wong ayu tresna ku kinarya tombo susajroning batinku ciwalang kaji. Lah wong kowe iki bojoku kok karo wong lanang liya kok mbok wehi dem-dem. Lah blater kok Ya bosan aku. Angger wong lanang mbok dem-dem ya. Wong wedok blater iki ngono kuwi. Blater apa ya anak? Angger wong lanang dem-dem, wong lanang dem-dem. Anakmu ya ndridil. Oh enggak. Kono kuwi mau lho, aku jenis. Tapi kan kamu jangan ikut, diem Oke, dong. Siap, aku diem. Kamu diem. Oke sayang. Masa itu suami orang kamu Mau dem-dem? dem-dem maaf. Kamu itu. Sarono nduk. Oke. Wong Rasa main mana? Iya. Gentenan Mbak Sus. Uang uang bagus antep rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Kamu haus ya, Dik? Haus, Mas. Minum dikit dong. Alhamdulillah. Dek, kamu haus kan? Mas Gluduk, madhep rene semproten, Nduk. Wong latah diperintah, kritik iki koclok. Malah mbok ratakne to, Mbak? Malah mbok ratakne. Malah rata iduku. Pinter kowe. Pinter kowe. Ora. Wis kowe apik bengi. Aku iki nyambut gawe dadi dagelan iki meh 20 tahun. Lah iya. Lagi iki didoni sinden lagi. Tapi walaupun kamu, aku tetap sayang sama kamu. Aku juga begitu, sayang. Walaupun kamu itu, kamu semprot tadi, aduh, Gimana rasanya? kayak kecing. Ayo. Enggak apa-apa, itu tanda cintaku padamu, sayang. Aku juga sayang sama kamu. Iya. Satu lagu. Kita satu. Jangan. Wis ora usah dadak mbok ra meneh. Langsung. Langsung lho. Maka Kene diajeng lenggah meneh. Mas, aku dikonokne. Ya. Lenggah meneh ya, Nduk. Lenggah sing kepenak teruske dahar momi. Mana? Jangan nuk, ono, nuk. Nuk. Kok nuk kok piye to? Ya Mas, aku tak nuk sih ya. Ah, anu. Lho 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 lho. Paling aku lah kero iki ya. Bareng bojoku ape nggo mencet kaya wergul. Alah ya Allah. Nggih. Niku sampun viral niku Mbak Susi. Wah, niki kalih kula teng TikTok teng walah temenanan. Niki kula Mbak Yu kula Mas niki. Nggih to. Niki kaya Mbak Yu kula, menika ya kaya Mbak Yu kula niki ponakan, ponakan, ponakan. Kok dulurmu kabeh? Niki lho, budhe lah. Menika kaya budhe kula menika. Kabeh kok dulur. Kok aku iki kabeh kan dulur. Ayo ning ora kok dulur terus cedak ponakan Mbak Yu ora. Nggih, niki ditanjakne. Siap. Tanjakne Mas mergo Loro, telu. Nggih. Nah. Tuh, Wak Gak. Nggih. Oke. Sesarengan musik Madangkara Indonesia. MNI Madangkara Musik Indonesia. Hi, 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 hi. Ulo, ulo, ulo. Ulo, ulo, ulo. Muga-muga iki iso dadi awal yang terbaik. Ya, Besok nek tanggapan ngersake campur sari Mas Cahyo Mayang apa kae? Apa kuwi? Madangkara. Madangkara. Musik Indonesia. Kok tanggapan ning kene kudu nggawa iki lho Mas. Iki aku limbukan nganti 2:30 kok nyapa. Wis enak iki pokoke. Coba. Pokoke sak tele-telene pelawak pokoke. Oh, kene iki. Kula iki kangen jare to. Iki wis pirang-pirang dina iki tele terus kok iso. Lagunya apa Mbak yang kekinian silakan dipilih. Dipilih. Ya, menune iki langsung tas scroll nih. Apa to kok sing bocah nom-nom ki ya ngladeni sing piyayi nom-nom. Iki asmane sapa sing pinggir kene dhewe gitu. Menika Meme. Sapa jenengmu? Gebri. Iki Meme iki apa memean kok? Saya jenengmu lah. Oh, Meme iki ya. Sapa jenengmu? Min. Kok Min. Diva. Wah, iki bocah iki ning ndi boyolon itu ya. Wah. Iki Putri ya. Putri Diva kalih menika. Sapa jenengmu? Gabriel. Sapa? Gabriel. Gabriel ya. Wis Dok, Mas Waduh. Cahyo ki enggak menekan memberi leluasa. Arep nekan piye wong ora ngerti judule aku. Wah, lagu saiki ora roh. Ora Aku perkara saiki- nekan ora roh juga. Nekan tapi ora roh nggone. Iya. Ngono ora lho. Apa Cahyo nok? Ya. Napa? Kusuma Wijaya. Kusma Wijaya Oh, oke. cocok. Iki karo gamelan anu Mas Dar, ke gamelan Mas Dar. Ke. Pelok-pelok Mas Dar. Oh iya. Pelok jasmu. Oh iya ben minta lho. Pelok iso. Pelok gonge 6, ayo. Iya. Mas Kritik Kluthuk. Menika sampun jam setengah sekawan. Panjenengan mengke di demo tukoke jam panitia. Ora. Ora. Guyonane ngono kuwi. Ngeten nggih. Jer kula panjenengan menika lek menawi dahar kekatan lak mboten sekeca wonten ing Madaran. Nggih, jane iso mawon niku jane. Ah semoga. Tawon ana entupe. Lakon kedah wonten tutukipun. Nggih. Ning janipun kula niku pengen memberi kado dengan lagu saya terbaru. Boleh, silakan. Ning nggih. Kanca-kanca sik dereng kula share napa nika? Gondeli Tresno. Gondeli Tresna saged, Mas? Belum. Aja digondeli to. Nggih niku. Lek gondeli Tresno langsung ganti gondeli kathok. Mboten. Pun benjang mawon panggih. Siap. Insyaallah menapa ingkang dados gegayanipun warga masyarakat Silorejo. Nggih. Mliginipun mboten saking wiwit Mbah Lurah nanging saking perangkatipun Nggih. rumambah sedaya warga masyarakatipun, insyaallah, Mas, ngentekke ragat golek nikmat, adoh saka laknat, slamet donya akhirat, hidup mudah-mudahan semakin bermanfaat. Amin. Insyaallah pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Kula panjenengan dipun ridani kalian Gusti saged makempal sareng, saged nyambut damel sareng, saged guyon sareng. Amin ya rabbal alamin. Mbak bilih wonten kladhe ngatur kula pribadi kalian Mas, mboten wal kekilapan lan kesalahan, mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti. Murni malam hari ini kula kalian Mas namung mengemban amanah budaya sebagai pelaku seni. Menghibur. Nggih. Kirang langkungipun benjang saged dipun sambung nggih, Mas. Amin ya rabbal Blangkon alamin. genah ukurane, lakon kudu tutuk cerita lan lakune. Siap, nggih, monggo nderekaken. Koko sing rupaku melun menenging biasa ngapuk kawengku sagung sajahan.